Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibni Abdillah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Para sesepuh, para tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat pengantin kekalih ingkang bahagia. Para hadirin, kula saman ten mriki disuwuni urun donga. Disuwuni urun donga mugi-mugi nganten iki saged dados nganten ingkang bahagia. Keleresan bahagia niku wajib. Susah niku dosa. La takhuf wa la tahzan. Aja wedi, aja susah. Dadi susah iku wis ora enak katik dosa. Mulane rata-rata wong gering niku mergo susah nggih. Niki sekedar info. Terus dokter, penyakit niku saking tiga penyebab. Pertama, faktor turunan genetik. Nomor kalih faktor makanan, alergi. Nomor tiga, faktor pikiran. Faktor turunan niku 12%. Faktor makanan 15%. Faktor pikiran 75%. Dadi rata-rata wong gering niku mergo kakean mikir. Lah niki penyelidikane dokter niku wong lanang niku sodok cepet gampang mati timbang wong wedok. Lah niki bapak-bapak kudu siap-siap sodok cepet gampang mati. Lho kok ngoten? Nggih. Ekonomi tiyang niku semakin meningkat. Wong wedok duwe karep, wong lanang ya duwe karep. Tapi karepe wong lanang kalih wong wedok kathah pundi? Kathah wong wedok, wong lanang duwe sandal siji marem, wong wedok duwe sandal siji kurang. Wong lanang duwe kopiah siji marem, wong wedok duwe kudung siji kurang. Lah wong wedok niku senengane ngomong rapatek seneng mikir. Lah wong lanang niku senengane mikir rapatek seneng ngomong. Lah niki kelemahane wong lanang. Mergo rata-rata wong gering gara-gara kakean mikir. Nek kakean ngomong mboten munggo wong gering mergo kakean ngomong. Paling guru MI niku lho gering-gering. Wong wedok nang dijak metu terus ketok omah apik ngoten kon meneng ya ora iso. Terus ngomong apik ya Mas ya. Zo. Ngono ku bangun to tukulan Mas. Bangun kok ana tukulan. Lah sampean iso bangun Mas, ya ora iso ya tukang. Lah kok ora tau nyeluk tukang, ora ana tukang nganggur. Jawabe ya tas-tas tapi asline ngempet. Dolan nok family sing sugih, ketok meja kursi apik kon meneng ya ora iso. Terus didemek apik ya Mas ya zo. Ngene iki ana wong adol Mas, ya ana kok iso ora ana. Lah sampean ngerti Mas, ngerti lah ora ngerti. Lah kok ora tau tuku, ras seneng model ngono. Jawabe tas-tas tapi asline ngempet terus meneng terus mati. Kula saman wajib bahagia. Tiang niku nek kulinone bahagia niku insyaallah mbinjing matine nggih bahagia. Tiang niku nek kulinone susah niku insyaallah mbinjing matine nggih susah. An-nasu yamutuna 'ala ma asu wa yub'atsuna 'ala ma matu. Wong niku matine karek kebiasaane. Kulinane nopo? Kulinane bahagia insyaallah matine nggih bahagia. Kia mulane rata-rata wong alim niku nek mati niku ganteng ayu ngaten nggih mergo bahagia. Wong nakal biasane nek mati sok mencucu jenggureng ngono koyok gak patek setuju dipateni.
mergo susah. Bu. Donga sing mandi niku dongane tiyang bungah napa dongane tiyang susah? Dongane tiyang bungah. Tapi kula sampean sering salah paham, gelem donga nek pas susah. Padahal Kanjeng Nabi dawuh, ta'aruf illallah firroho, mepeto nanggone Gusti Allah di waktu awakmu bungah. Iku mandi-mandine donga. Mulane kula sampean sakniki donga, mugi-mugi nganten iki khususe umume kula sampean saged dados tiyang ingkang bahagia. Amin. Para hadirin, wonten kalih perkara niku kuat, kuat sangat. Napa niku? Al awalu takdir, sing nomor setunggal takdir. Takdir niku rencanane Allah. Atsani addu'a, sing nomor kalih donga. Donga niku janji Allah. Lho, lah sakniki takdir kalih donga kuat pundi? Sami kuate. Seumpama didu kuat pundi, sami kuate, tapi Gusti Allah niku sewering batalake rencanane Allah demi ngutamaake janjine Allah ten kaulane. Gusti Allah janji, uda'uni astajib lakum, donga tak kei. Jadi Gusti Allah niku sewering batalake rencanane Allah demi dongane kaulane. Kanjeng Nabi dawuh, la yaruddul qada illa du'a, ora ana sing iso mbatalno rencanane Allah kejaba donga. Mulane kula sampean digengken Gusti Allah seneng donga. Tapi tiyang zaman akhir niku modele ra seneng donga. Modele kaya wis mblenger ngono. Sampai ana kiai ape donga ngono dijawe lho. Aja dawa-dawa iki. Saking ra senenge donga. Ten mriki nggih wonten tiyang model ngoten niku. Tasik urip. Nggih nderek ten mriki. Padahal tarkut doa kibrun. Wong sing ra gelem donga niku kesombongan. Mulane kula sampean dikengken Gusti Allah seneng donga. Lah donga niku puantes para hadirin. Mergo napa? Mergo donga niku wong sing ra iso gandolan nanggone sing iso. Kula sampean mboten saged napa-napa gandolan ten Gusti Allah. Menungso niku asline ora iso. Iso niku coba. La haula wala quwata illa billah. Sa iso-isone menungso niku tetep ora iso. Mulane kuwatah wong iku celaka. Mergo rumangsa iso akhire sembrono. Kuwatah tiyang niku selamat mergo rumangsa ora iso terus ati-ati. Wong niku ora iso. Monggo wong niku kok iso, tiyang sing umure dawa niku dokter. Dadi dokter niku pantes ngono umure dawa, mergo dokter paham penyakit, paham obat. Tapi umure dokter nggih kados tiyang sing gak dadi dokter biasa. Monggo wong niku kok iso, bocah sing paling pinter iku anake guru. Mergo guru iku pinter-pinterno anake wong. Anake wong dididik pintere ngono, ndahne anake dhewe. Tapi nyatane nggih kuwatah anake guru sing ra patek pinter. Monggo wong niku kok iso, omah paling apik iku omahe tukang. Mergo tukang ku pinter gawe omahe wong. Omahe wong dibangun apike ngono, ndahne omahe dhewe. Tapi nyatane nggih kuwatah tukang sing durung duwe omah. Mulane kula sampean digengken seneng donga kali Gusti Allah. Para hadirin, keleresan bahagia niku wajib. Kula sampean digengken Gusti Allah usaha bahagia. Loh, napa Gusti Allah mboten saged garai kula sampean bahagia tanpa usaha? Nggih saged. Tapi Gusti Allah tetep ngengken kula sampean usaha kersane bahagia. Mergo napa? Mergo rata-rata menungso niku seneng kalih usahane dhewe. Seneng kalih hasile dhewe. Seneng kalih garapane dhewe. Bu. Jenengan seneng pundi, Bu?
ngeramut anak hasil garapane sampean dhewe napa garapane wong liya? Seneng garapane dhewe, elek-elek lah niku seneng garapane dhewe. Mulane kula sampean tetep dikengken Gusti Allah usaha bahagia. Wong pinter niku seneng usaha. Nek wong bodoh niku seneng hasil. Mulane ana wong pinter kok diomongi, "Saman gelem, monggo gak usah sekolah, gak usah ujian langsung oleh ijazah." Wong pinter mesti jawab ngene, "Moh senaku." Mergo pinter. Nek wong bodoh diomongi, "Saman gelem, gak usah sekolah, gak usah ujian langsung oleh ijazah." Guyu nek wong bodoh, terus takok, "Ngono ku mbayar piro?" Kula sampean dikengken Gusti Allah usaha bahagia. Lah niki pesene Kanjeng Nabi, empat cara bahagia, empat tanda-tanda bahagia. Napa niku? Arbaun min sa'adatil mar'i. Sing nomor setunggal, antakuna zaujatuhu sholihah. Duwe bojo sing apik. Nomor kalih, wa auladuhu abroro. Duwe anak apik-apik. Nomor tiga, wa khulatu uhu sholihin, konconan karo wong apik. Nomor sekawan, wa ayyaku naris uhi fi baladi, rizkine apik. Loh, wa ayyaku naris uhi fi baladi, rizki apik niku rizki sing piye? Rizki apik niku mboten pisah bojo suwi-suwi. Wong niku nek rezekine kuat tapi pisah bojo suwe sampai 5 tahun 6 tahun mboten saged bahagia. Ana wong lanang ndang lunga suwi 6 tahun mulai-mulai iso tambah ganteng ngono. Ngono ku sing nduk omah yo kuaget iki watake bapak ayo ana sing ramut nduk kono. Ana wong wedok kok dipamiti sing lanang lunga suwi iso mesem ngono ku lak medeni wong. Dek aku ape lunga, Dek? Lunga suwi, dongakno yo. Ngono ku jering sing wedok. Iya, Mas. Yang budal. Cepet seneng aku nek awakmu budal. Sumpek aku nek ana awakmu. Medeni wong. Pun nek ana wong kok duwe bojo apik. Enak-enake wong iku wong nek duwe bojo apik, anak apik-apik, konconan karo wong apik, rezekine apik, enak-enake wong urip. Susah-susahe wong urip niku nek duwe bojo elek, anake elek-elek, konconan karo wong elek, rezekine elek. Susah-susahe wong urip. Lha sing sakniki nomor setunggal bojo. Bojo niku sing paling penting. Duwe bojo apik niku sing paling penting. Paling penting duwe bojo. Ra duwe anak ya wis, sing penting duwe bojo. Wong bojo iku nek ditelateni suwe-suwe ya metu anake. Tiang niku kok duwe bojo apik. Enak. Mergo napa? Mergo wong niku nek wis duwe bojo apik, petuk bojo seneng, mlebu omah seneng. Omah niku apike niku mboten saking bangunane. Tapi sapa sing nok jero omah? Mulane ana wong iku omahe elek tapi kuwangen karo omahe. Yo ra kangen lawange, ra kangen cendelone, ra kangen gentenge, tapi kangen sing ndok jero omah, kangen bojone. Ana wong omahe apik tingkat 5, tapi ra kangen belas karo omahe. Tibake sawanen karo sing ndok jero omah. Nomor setunggal bojo apik. Paling penting mergo napa? Mergo tiyang niku nek wis duwe bojo apik, niku insyaallah mangke anake apik-apik. Mergo anak apik niku metu saking wong tuwa sing apik.
Lah mangke nek anake apik niku mangke insyaallah otomatis konconan karo wong apik. Mergo napa? Mergo wong apik niku cocok nek petuk wong apik. Ayem wong apik niku ayem nek petuk wong apik. Wong nakal niku ayem nek petuk wong nakal. Cocok. Mulane ana wong nakal padha nakal iso guyon rame ngono. Suweneng mergo petuk setelane. Ngoten niku otomatis. Sing pertama duwe bojo apik. Wong niku nek wis duwe bojo apik, duwe anak apik, wis mboten patek butuh duit. Lho kok ngoten? Nggih, mergo saged ndamel baiti jannati. Rumahku adalah surgaku. Petuk bojo seneng, petuk anak seneng. Mboten usah makman sing larang-larang. Makman sing murah-murah niku lho dadi enak. Pancen seneng niku nggerai napa-napa sing gak enak niku dadi enak. Nggerai napa-napa sing ngabut niku dadi enteng nggih. Barang kecut niku lho nek seneng iso sedep kok. Terus diombambu. Mboten usah makaman larang-larang, makaman murah niku lho sampun seneng. Lah, tiang niku nek angsal rezeki sithik kok sampun seneng, ditambahi kalih Gusti Allah. Bu. Rezeki sing diparingno Gusti Allah damel kula sampean sing sakniki niku tasik sekedhik. Tasik kuwatah sing dereng diparingno. Terus Gusti Allah dawuh, "La in syakartum la azidannakum." Wala in kafartum inna adabi lasyadid. Nek awakmu cocok tak tambahi, nek awakmu ora cocok tak lereni. Mulane kula sampean nek angsal rezeki kathah sithik mboten usah bingung-bingung, sing penting cepet-cepet ndonga ya Allah cocok mangke ditambahi. Bu jenengan damel jajan, damel yogane jenengan. Kok yogane nyan ketingale cocok? Nyan damel no malih mboten? Jenengan damel jajan, damel yogane jenengan. Kok yogane nyan ketingale mboten cocok? Nyan damel no malih mboten? Gusti Allah nggih ngoten. Nek jenengan cocok, mangke ditambahi. Bayangane wong, aja ngomong warek mundak radikei. Mangan ngomong lesu ce dikei mangan nek Gusti Allah mboten ngoten. Bu nek Gusti Allah mboten ngoten Bu, nek cocok mangke ditambahi. Wonten sponsor pun sponsore sampun mantun. Kula sampean nek cocok mangke ditambahi, nek gak cocok mangke dilereni. Mulane ana wong wedok kok ngomong nok sing lanang, mas uripku iku ra enak mas, ket biyen iku ra enak. Enakku ya ket karo sampean kula mas. Masyaallah mas, uripku enak mas. Matur nuwun ya mas ya. Wong lanang diam ngoten seneng napa mboten? Ya seneng kok. Gawe mati saking senenge sampai sing wedok dicokot lamuk ngoten lho. Lamuk iso dijuwo to siyo. Ana wong wedok kok ngomong nok sing lanang, mas uripku ku enak mas, ket biyen iku enak ra enakku ya ket karo sampean kula mas. Masa Allah mas, ra enak uripku mas getun aku getun. Wong lanang dhewe ngoten seneng napa mboten? Yo ra seneng terus ngomong nang ayo tak tronok pakmu dan cepet tak ewangi nglempiti sandanganmu sepet aku mas.
Gusti Allah nggih ngoten, kula samane cocok mangke ditambahi. Kula samane enten rezeki kedhik kok. Lah, kok sakmene lah. Lah mangke dilereni. Pun sakniki balik malih ten bojo. Kula asline nggih radi bingung nerangno bojo niku mergi kula ki ambak dereng nikah. Tapi nggih niki saking guru kula, bojo niku jajan. Bojo niku jajan saking Gusti Allah, shadaqatun tasaddaqallahu faqabbaluhu shadaqatan. Bojo niku jajan. Berbagai macam rasa ada. Monggo permen niku kados permen nano-nano. Berbagai macam rasa ada. Dadi wonten bojo niku rasa dukun. Senengane isik-isik ae. Rasa dukun. Wonten bojo niku rasa dokter. Senengane priksa-priksa wae. Kadek sing diperiksa gelem terus. Kadang ngilingno, aku kok wis suwe ora mbok priksa. Seneng diperiksa. Wonten dokter niku rasa guru. Senengane tutur-tutur ae kadek ra mandeg-mandeg. Jere sing lanang, "Dik, mingkem diluk, Dik, aku ngantuk tak turu." Isek muni ae. Bojo rasa guru. Lah, bojo niku termasuk keanehan, keajaiban. Mergo napa? Mboten sanak, mboten kadang, tapi rakete ngungkuli sanak. Kadek bojo niku gak duwe isin. Nggih. Bu. Sinten buti yang sing gak duwe isin sakliyane wong bento. Bojo sampai klebet ayate Gusti Allah. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Sampai klebu saking anehe. Mulane Gusti Allah niku sering promosi, nek pengen ayem nikah, nek pengen bahagia nikah, pengen tenang nikah. Gusti Allah promosi. Bu. Sampai Gusti Allah niku promosi, pengen bahagia nikah, pengen tenang nikah, pengen ayem nikah. Tapi kenging nopo? Mboten sekedhik tiyang niku bakdo nikah kok tambah susah. Wonten nopo mboten? Wonten tiyang ditangkleti, "Piye cung awakmu bakdo nikah?" "Walah man, dongakno kuat man. Dongakno kuat." Ngoten niku tiyang seneng napa ngempet? Seneng napa ngempet? "Lho piye nduk awakmu bakdo nikah?" "Walah Bik, aku nek dimodel ngene ra iso mati tuwa, Bik. Ra iso mati tuwa." Ngoten niku tiyang seneng napa ngempet? Lah kok ngoten? Padahal Gusti Allah niku promosi, pengen bahagia nikah. Pengen tenang nikah. Lah niki sampun diterangno kalih Gusti Allah. Bojo niku nyenengno ning kadang-kadang jengkelno. Anak niku nyenengno ning kadang-kadang jengkelno. Bu. Bojone jenengan kathah pundi bu nyenengno kalih jengkelnone? Ya kathah nyeneng none. Tapi kula samaniku gadah penyakit diapii ping 1000, dieleki ping pisan niku sing diiling-iling eleke. Wong wedok niku nggih nyuwenengno, tapi kadang-kadang jengkelno, kadang metu cerewete bereng nggih. Mulane wong lanang nek wis paham ngoten niku nggih diseneni wong wedok nggih biasa dirungokno ae. Engko nek wis rampung dijawab shadaqallahul azim. Maha benar Allah atas segala firman-Nya. Biasa.
wong lanang nggih nyenengno ning kadang-kadang jengkelno, kadang metu ndableke bereng nggih. Ngoten niku terus diapakno, aja dituturi. Aja dituturi. Wong lanang ndablek kok dituturi, tambah ra muleh. Iso turu gerdu bareng. Iya nek turu gerdu sodok mending. Turu mae tangga. Kadek tanggane puwinter ngramut. Yo ra muleh. Terus kondo-kondo koncone, aku saiki omah kene yo. Pindah ramutane nak kene. Loh, terus bojo napa mboten angsal dituturi? Nggih angsal, tutur-tutur niku tanda cinta. Tapi ojo sampe nuturi nek dereng nyepuro. Ojo sampe nuturi nek dereng nyepuro. Mergo napa? Mergo wong wedok kok nyeneni wong lanang niku dosa. Lah ati niku kados sawah. Dosa lemah niku atos. Lah mboten ngarah disepuro Gusti Allah nek dereng disepuro kale sing lanang. Lah mangke nek disepuro kale sing lanang atine wong wedok dadi lemes. Ati niku kados sawah. Sawah niku nek ajenge ditanduri niku tanahe kudu dilemesi riyen, kudu ditelesi riyen. Sawah isih atos kok ditanduri yo mendal natap batukmu dhewe. Lah ati niku nek disepuro mangke saged lemes terus gampang tutur-tuturane. Bu. Nyepuro tiang niku gampang napa angel? Gampang napa angel? Angel. Tapi angel mareh nek gak nyepuro. Mergo napa? Mergo wong nyepuro wong niku asline nyepuro awake dhewe. Gusti Allah saben dina Senin kalih dina Kamis Gusti Allah sanjang ten malaikat. Malaikat dosane kawulaku tak sepuro. Kejaba wong sing gak gelem nyepuro. Dadi wong sing gak gelem nyepuro mboten angsal sepuro kalih Gusti saking Gusti Allah. Tiang gadah gelo, tiang gadah gelo, kok mati? Dereng nyepuro, kok mati? Ditahlili, monggo. Dibacai, monggo. Tapi mboten tembus, sing mati ra oleh apa-apa. Loh kok saged ngoten? Nggih. Gusti Allah niku nyepuronan. Lah sepurone niku kados udan deres rina wengi. Lah ati niku kados timba. Timba niku nek melumah wonten grimis gampang kedoman banyu. Timba nek mengko